Terus niki singkate cerita bahwa Rasulullah nu diutus ngelakoni qiyamul lail. Yeah. Terus kula baleni malih awal Rasulullah dados nabi niku namung diwajibaken qiyamul lail. Tapi qiyamul lail sing ekstrim gini ku hampir setengah malam. Ini ku jenenge napa kumil laila illa qalilan nisfahu awingkus minhu napa qalila. Dadi di pertama kali kewajiban Rasulullah nu nglakoni qiyamul lail niku minimal separuh. Niku mawon nak saged auzid alaihi nak iso ken napa tambah. Wingi pun kula terangaken kenapa Rasulullah kan qiyamul lail. Ko innalaka fin nahari sabhan tawila. Karena ketika siang, nggih. Niki perlu diperhatikan teng kiai-kiai ini. Ketika siang itu orang banyak kegiatan, sabhan napa? Tawila. Sabhan itu kegiatan. Misalnya sing dagang nggih dagang, sing tani nggih tani, sing mulang nggih mulang. Tapi apapun kerja itu termasuk ibadah, nggih. Kerja itu termasuk napa? Ibadah. Tapi piye wae surahe kerja iku surah kedonyan. Sebab itu enggak bisa ibadah sing bentuke kerja iku koyok nandingi keheningan malam menyangkut carane tumakninae ati eling Allah Subhanahu napa? Wa ta'ala. Misale koyok kula jenengan kerja dagang, iki cara Islam nggih ibadah. Tapi satu ibadah sing piye wae iku dadekno panas. Kali transaksi rugi nggih ngeluh. Kowe golek badhe akeh-akeh jenenge kemrungsung. Rugi yo ngeluh. Intine itu sesuatu sing mboten mahdhuh, mboten murni. Benten mbek qiyamul lail. Sampean milih wiridan alhamdulillah nggih parek pangeran. Mergo suasanane syukur. Sampean milih wiridan astaghfirullah nggih eling pangeran tenanan. Mergo suasanane eling dosa. Sampean milih wiridan la ilaha illallah nggih ibadah. Mergo milih suasana tau tauhid. Lah wiridan bengi niki sing disebut pangeran innana syi'atal laili ya asyaddu wa aqwamu napa? Kila. Piye wae wektu bengi niku wektu sing paling pas nggo eling Allah secara murni. Secara tulus. Ini wae kula bolak-balik matur, pilihan wiridan niku zaman Nabi itu macam-macam. Orang yang karaktere syukur kan milih alhamdulillah. Sing karaktere merasa dosa, merasa salah kan milih napa istighfar. Sing karaktere tauhid nggih milih la ilaha illallah. Karena orang tentu wis kegawa karaktere masing-masing. Sebab itu wiridan ku biasane kalian kiai-kiai riyen zaman Mbah Hasyim Asy'ari nganti saniki mun dipilihno sing jamek. Ini ku terus dibentuk tahlil. Tapi tahlil saat ini kini pun kalah dengan hukum adat. Nah ini kula balik ulama terus hukum adat itu menjerumuskan. Enggak dong ya. Kita mulai cilik nganti tuwe. Ciri utama wong soleh ku qiyamul lail. Gini ku setengah tiga, nopo jam tiga. Mergo ngendikane pangeran wa bil asharihum yastau firu. Nah istighfar neng waktu sahur. Tapi tahu-tahu ana hukum adat istighosah kubro. Kerene nak ning lapangan. Kerene nak pangdam teko bupati teko. Lha iki ape takorup apa keren-kerenan. Ukuran sukses nak bupatine teko gubernure teko. Ya memang ndak jelek, tapi ya luwe apik dibanding ketoprak ngono ae. Tapi kan artine bandingane minimal sekali. Mergo aturan dasar istighfar tabwa bil asharihum yastau firun ning wektu sahur mereka melakukan istighfar. Quran nyifati tiyang sae nggih ngoten tatajafa junubuhum adil magoji yad'una rabbahum khaufau wa tama. Tatajafa dadi benggang apa junubuhum lambunge wong akeh anal magoji saking gon turu. Dadi nak dalu tangi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufau wa tama. Allah nifati tiang saya geng ngoten. Walladzina yabituna li rabbihim sujadaw akiyama. Yabitun nginep bermalam. Orang yang setiap bermalamnya melakukan sujud. Tapi kemudian ada hukum adat.
Memang baik, hukum adat itu baik. Misalnya tahlil bar maghrib, tahlil bal isya. Tapi kemudian ada yang terus ekstrim. Ini misalnya istighosah kubro itu running lapangan Kodam Jaya, ning lapangan Bojonegoro. Karena ini mana nak bupati teko, pemerintah presiden apa? Teko. Nah, kan terus ra jelas. Unsur takorupi ra jelas. Nah, api ya api. Tapi unsur takorupi ra jelas. Ra jelasnya nak ditakoi. Wah, ini hebat istighosah presiden teko. Kira-kira presiden ra teko apa jublahnya sakmono? Kira-kira daya tarik itu kepen istighfar nangis apa mergongkok ada presiden teko apa bupati teko. Kalau naras dia teko, nang geremeng. Ini masalah-masalah yang memang baik. Artinya dibanding nekano inul ya sampai wiridan. Tapi wiridan adat ini iki aja menggantikan asal-usul wiridan yang anut aturannya Rasulullah. Ini itu ada waktu sahur. Misalnya dengan tahlilan bar maghrib, mun tahlilan bar isya, itu juga sampai ngurangi jatah wiridan tengah malam. Karena itu wiridan sing asli sunnatun muttaba. Wiridan sing onok sanate, onok silsi. Lah, liane iku gawean hukum adat. Ya bar maghrib, mergowong bar kerja, perhitungannya rak perhitungan ngoten. Kena apa istighosah tahlilan bar maghrib, mergowong awan nake wong kerja. Sing dadi asli hukum wiridan niku tetep innana syiatal laili ya asaddu wa aqwamun apa gila niku tengah malam iku satu wiridan sing dianggep luweh markna ning Allah subhanahu wa taala niku walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyam wong-wong sing bermalam-malam melakukan sujud lan melakukan qiyamul lail. Sebab niku sampai nak teng Arab Saudi teng negara-negara sing tesih percaya niku jenenge tarawih niku dimulai jam 10 jam 11 nggih kathah tarawih sing ngenteni wektu sahur karena awal daripada hadis tarawih secara umum mangko maromadona imanan apa wahdisat. Jadi tetap mengacu pada hukum qiyamul lail. Saniki mboten sing paling populer sing paling cepat. Ini pun repot. Ini wow, akhirnya ibadah setengah hati. Di satu sisi kita dewa-dewa no tumak nina, solat sing ditompo, sing ruku itu tumak nina, sing sujud itu tumak nina. Di sisi yang lain terawih paling laris itu sing paling cepat. Itu masalah-masalah sing kita kudu mencermati secara sunnatur rasul. Akhirnya kita mau keduman api dibanding gak terawih. Itu kan keduman paling minimal. Keduman paling apa? Minimal. Nah, akhirnya berhubung keduman paling minimal kita tu sama angin itu. Istighosah kubro yang entah ini neng lapangan besar, entah ini undang kodam bupati guber. Itu masalah-masalah memang tidak jelek, tapi orang aturan. Nah, itu aturan awal-awal wiridan orang gungone itu. Wiridan itu mahalul munajat, wa mahalul musofat. Jadi satu munajat. Munajat itu kiai kuno nak maknani nopo bebisian. Munajat artinya nopo bebisian. Bebisian itu sesuatu yang sangat privat, sangat pribadi. Sebab itu sholat tahajud tak kok nopo basakur tak kok nopo. Sholat tahajud sunat jamaah betul. Kabeh ulama darani sholat tahajud ora sunat jamaah. Mergo awale wis sholat sing diplot go bebisian mbek pengeran. Ujuk-ujuk kok ada silsilah wiridan itu bareng-bareng macam ada silsilah sanat ya ya janggal bebisian kok rame apa karena sholat tahajud itu ada hadisnya kan sholat jamaah mereka awalnya daerah ini munajat. Jadi ini kan kudu ngertos jadi meskipun baru wiridan ning lapangan bertahlilan ning tonggo itu memang kita lakukan baik tapi baik yang jangan menggantikan fungsi wiridan sing sunnatun muttaba'ah yaiku ning tengah malam. Mergo sing tengah malam iki sing ana sanate. Qumil laila napa illa qalila niswahu awingkus minhu qalila. Ana dinantang sanate napa Gus niku kabeh teng hadis sahih al ahaditsus sittah. Hadis sahih 6 nerangno sepakat lafate kembar iku yanzilu rabbuna kullalailatin idza baqiya sulusul lail. Nggih, kabeh hadis 6 niku nerangno
Allah iku turun iza bagian apa sulusul leh. Allah iku turun ning bumi ning langit dunia nak sepertiga malam masih. Rata-rata ulama Indonesia nafsiri ya setengah tiga sampai jam tiga, jam setengah sekawan. Itu rana nih gani hadis Allah turun awan-awan, Allah turun bar maghrib, bar isya. Itu tetap istilahnya iza bagian apa sulusul leh. Jadi ya ini paham ya. Lha kok wiridane organisasi, kowe iku kiai kok anut organisasi. Wiridan ning lapangan, wiridane wong organisasi. Misalnya Ansor nganakno wiridan bersama ngundang bupati, wayahe pilkada kepen istiwesan narik simpatik ngundang kiai-kiai Haris. Iku ora wiridan acara. Kowe ora usah melok meh. Ya diundang ke serat teko, ya teko, ya teko, ya teko, ya teko, ya teko. Tapi kan aja mbok menikmati ya biasa. Ora. Wiridan itu satu bentuk ketertarikan sama Tuhan, satu sauk, cara tasawuf jenis sauk ning Allah. Kowe kangen Allah terus wiri. Jadi tidak dikoordinasi oleh pihak mana manapun. Iku jenenge tatajafa junubum anil madoji mergo yaduuna rabbahum khaufam yang menjadikan kita ingin tangi bengi mergo kepengin yaduuna rabbahum khaufam atau mergo kepengin nangis-nangis ning pangeran, mergo kangen pengen pengiran wa tomaa artinya apa kangen pengiran. Anak wiridan terorganisasi kan ora unsur kangen. Jadi main top down songko ketua NU Bojonegoro instruksi sampai ke ranting dalam rangka di wiridan dalam rangka. Wiridan dalam rangka takorop cangkeme. Wiridan dalam rangka. Dalam rangka buyute, wiridan dalam rangka takorop. Wiridan dalam rangka opo ini? Pilkada, mulane mari laknat terus tenang sal. Wiridan ya dalam rangka takor. Jajal tapi ke undangan ngono payu to ora kira-kira. Ayo wiridan dalam rangka takorup ilang payu to ora. Ora payu. Eh wis melenjenge kaduan. Wong ibadah kok gak dalam rangka napa? Takor. Tobat ya tobat, nonton itu tobat memang. Aku lah balik tu dah, nanti nanti duki. Nak tak kau apa elek ke sura elek, tapi api emu badi gari di bang ketoprak ya api ku. Elek yo, orang wiridan kok ya. Elek, tapi api ya api neng di, wiridan kok dalam rangka. Wiridan wiridan orang dalam nama. Rangka wiridan ya berada dalam rangka tak korup nama. Ilawo. Mareni urip-uripmu mareni. Inna rabbaka satemene pangeran sira Muhammad iku ya alamu iku pirsa sapa rabbaka. Annaka satemene sira Muhammad iku takumu iku nglakoni kiyam sira Muhammad. Kowe nglakoni kiyam adna ing sing luwih sithik. E akal ladik sing luwih sithik min sulusai laili ketimbang 2/3 malam. Wanis wahulan separone lel, wasulusahulan sepertiga nilel. Nah, pangeran ini jek nyalah nomat. Kau itu tak kon kiamul lel, jebule orang nanti 2/3. Padahal 2/3 orang berarti nak bengi buat gaya rolas. Saya 2/3 meh pinten. Walu gak? 2/3 ni rolas pinten. Walu toh? Pinten? 2/3 walu toh? Eh, iku Kanjeng Nabi iku ora nganti polong jam iki disalahno. Mat, kowe tak kon kiamul lel kok jebule ora nganti 2/3 malam. Nah, sampean paling setengah papat tangi wis mbek ngenteni subuh, berarti malam mau pirang persen. Iku wis empet-empetan. Ngene nek umat utang lagi akeh jatuh tempo ngenteni kasus. Ora karena yaduna rabbahum khaufau. Matoma kangen pangeran ngenteni kasus. Berkara utang akeh di karep akeh mbek pangeran selagi menungso kacur tok. Mulane kula mboten nate, kula nanti sakniki mboten nate ndonga nggih, biasa mawon. Ya ora pinte dikiyai, ora kepengin buswarga, ora kepengin napa-napa, mergo tak ngenangen kok parek pangeran kok butuh kasus. Butuh masalah, butuh karep. Ngono cara wong tasawuf masalah betul. Ya pancen masalah, ora diangen-angen masalah. Mulane cara wong tasawuf nak bayangno
Pangeran gawe swarga, pangeran gawe neraka. Wong tasawuf ora tau buak kata pangeran. Dadi cara tiyang sing hakikat muni swarga neraka tok dosa, kudu muni Allah gawe swarga. Allah gawe neraka. Pentinge apa? Umpama Allah ora gawe neraka mbek swarga apa terus Allah gagal dadi Allah. Sehingga ora perlu mbok sembah. Umpama lho Allah disiri-siri gak gawe swarga neraka, tetep wajib disembah apa dibeno wae? Ya tetap wajib disembah, Allah tetap Allah. Allah. Dan ini penting kalau terangkan. Kalau ini ahli Quran, ngerti betul usul Quran. Quran itu sering cerita sesuatu yang sangat natural, sangat alami, sangat tabii dari bahasa Arab. Iku kelebihan ini mau sitok, mereka nyebut Allah. Misalnya contohnya kan. Wa huwa allazi ahyaakum tsumma yumiitukum tsumma yuhyiikum. Allah iku zat sing uripno kowe. Allah zat sing mateni kowe. Terus Allah iku zat sing uripno kowe men. Nah. Sing bedakno ambek ilmu sosial, ilmu IPA atau ilmu liyane, mok kata Allah tok, liyane iku gak. Misalnya sampean bahasakan begini, manusia itu hidup, kemudian mati. Lah bayu roh nak manusa baru urip mati. Sing bedakno Islam be ora. Ngene iku nak cara wong iman diunsurno Allah uripem sing gawe Allah, mati sing gawe. Tapi ketika Allah mbok buang, wis koyo bahasane wong sekuler, wong barat, wong-wong sing ora kenal Allah. Ada kehidupan, kemudian ada kematian. Mulane saiki dilatih jogeman muni swarga tok. Allah iku gawe swarga. Allah gawe. Terus ketok, ora penting ge swarga, kan terus penting sing gawe to. Lho sampeyan tak critani, lho Quran tu sering ngendikan barang sing super sederhana, super awam, sing bedakno kata Allah tok. Misale Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwatan, summa ja'ala min ba'di quwatin dhafaw wa syaibah. Allah iku zat sing gawe kowe mulai cilik. Nak cilik engko rodok tuwa kuat. Iku umur-umur produktif. Kok sak kula umurku umur kuat. Bar kuat engko lemah men. Nah, cilik lemah. Mangane diasupi angele ra karuan. Rodok abg bedigasan. Puncake bedigasan umur 36, 30. Nah, bar iku rentah meneh tuwae pikun. Lha iku umpama nyebut Allah apa hebate ilmune Quran, manusia itu kecil. Kemudian setelah kecil menjadi remaja, setelah remaja menjadi tua, setelah tua menjadi lemah. Dok fawasai. Itu kan hukum alam biasa, semua orang ngalami itu. Quran kok cerita iku kan sangat ya sangat-sangat rendahan kan. Lah sing bedakno apa iku nyebut kata Allah. Allahul ladzi Allah. Allah sing dadekno kowe cilik. Allah sing dadekno kowe bar cilik rodok gedhe. Allah sing dadekno kowe bar gedhe tuwek. Mulane disebut terus Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala. Ya domire nek apa meneh summa ja'ala mongko nuli gawe sapa? Allah. Mergo tanpa nyebut Allah berarti wis padha wae ilmune Quran mbek ilmu alam. Yaiku ana kecil, ana remaja, ana tuwa. Nah, berarti intinya ya mau nyebut Allah tok sing iso bedakno Islam mek ra Islam nyebut Allah tok. Nah, ini penting. Lah saiki wong Islam iku wis mulai katut ilmu-ilmu sosial iku. Misale ning donya ya biasa ning donya ana masalah, jenenge urip ya ana musibah, ana nikmat, jenenge urip ya ana problem. Itu kan bahasa umum biasa. Ilmu begitu tuh wong barat yo ngakoni, wong nasional yo ngakoni, wong komunis, wong sosialis yo ngakoni. Lah sing bedakno piye nek cara Quran? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allazi rujuke ning sinten? Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Liyabluwakum rujuke nang ngendi? Allah. Allah iku zat sing gawe urip mbek mati. Lan Allah zat sing ngekei ujian. Liyabluwakum ben ayyukum ahsanu. Amal. Terus Allah mirsani ndi sing lulus, ndi sing ora. Sing bedakno nyebut Allah tok niku. Nah iku sing dimaksud ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Sing bedakno Islam mbek ora, wong Islam nek nyebut kata Allah iku ayem. Misale kula ngenten iki, uripku ya krana Allah, sampeyan matiku ya krana. Lah nek cara ilmu sosialis utawa kalmak utawa marxisme kan,
ada kehidupan, kemudian ya ada kematian. Ada kenikmatan, ya kemudian ada penderitaan. Dinyebut Allah ora kudu pas wiridan, tapi satu mental, satu karakter akidah. Mulane kula nak GR, sak sering-seringe mursid nyebut Allah, ora sering wong Quran. Ya kok nak ngenteni nak wiridan. Kene iki ora roh apa wae roh Allah. Iku maksude ning ilmu hakikat, idza syahidtu kullasyai'in syahidtu wa fihi. Aku delok apa wae mesti nyekseni Allah. Delok kematian, delok kehidupan, delok fenomena sosial, sing tak sekseni ning kono ya Allah. Paham gitu nih, jadi ben ngerti sama, jadi ilmu-ilmu umum sama Quran itu sering sama. Sing bedakno mergo di Quran iku diunsurno krono Allah. Ya mau nak cara Quran iki bae kae, bahwallazi ahyakum tsumma yumitukum tsumma Allah yang menghidupkan kemudian mematikan, kemudian Allah pula yang membangkitkan. Karena cara bahasa Ibani itu sederhana. Ada kehidupan, tentu kemudian ada kematian. Itulah siklus alam. Itu sederhana kan? Ada hidup, ada kenikmatan, ada penderitaan. Itulah kehidupan. Nah, saya ini katut iku, katut sing Quran. Itu terserah kowe. Katut PKI, katut Islam. Jadi ketara, kula nu anggere ngaji Quran tak titeni lho. Ini kan lafadz ini kan sederhana. Mengke terus krasa. Krasane ngene iki di situ ana nyebut kata Allah. Ibu terus akhirnya Quran dengan segala final ilmune ngendikan ciri utama wong apik ku nak apa-apa diunsurna Allah. Itu maksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Dengan ingat Allah iku ingat Allah artinya apa? Sesuatu diunsurkan faktor Allah. Tatmainnul ati ku iso tenang. Dadi elinge Allah tiang-tiang hakikat ora ngerteni ora ngenteni istighosah kubro, ora usah ngenteni pastore kowan. Pancen eling Allah terus. Sampai wong-wong hakikat nak ngendikan aku ora tau delok perkara kecuali ning kono tak sekseni Allah. Maksudnya pancen karena setiap sesuatunya tentu tetap diunsurkan faktore Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampai nak makomnya orang itu juga melok-melok. Jadi Siti Jenar. Akhirnya wah jadi wujud gaduh lucu. Gimana nunggalin gak pula ingkus. Mesti sok hakikat itu bahasa sesat. Nah ibu ini pas-pasan ini. Pas-pasan lah ini biasa-biasa. Jadi artinya melok sing umum-umum. Misalnya ini Allah yang ngerti ini istiwasah. Ini Allah suwi yang ngerti ini orang yang ngundang torekohan. Tahlil suwi yang ngerti ini ada yang transfer, yang ngontra. Kalau diundang tonggo tahlil, biasanya nak ning omah wiridan la ilaha ping telu. Berhubung saya diundang tahlilan ping 100. Mergo imame macane ping 100. Lah kita iku wiridane ngerti ini dikontra. Mono sampean ki dihisab, kowe nyebut aku ping 100 sing ngerti ana sing ngundang tahlilan to. Wis ngono ngerti ini ana sing ngontra kepingine jek suwar suwarga. Aku udah kok endi dalem pikiran. Sama tahu wiridan dari lebih satu sama orang sing undang sering apa ngentain orang sing undang? Ngentain orang sing undang. Ngono wae kok pas dungo pencilaan urku wae teh metu wae harus. Lalu kulo nu puanti pengajian ono mulai kulo ngaji teng Bojonegoro sampai teng Medion tegene Yogyo. Wae saya datang langsung ngaji. Wae angger aku teko juga ipakanan gak sedo ngaji. Kulo trauma adat NU kini teko mangan bar ngaji mangan. Meneh, nggak tengah ngaji ono teh, nggak mangga no, mungkin mungkin tujuh rien untuk si tok ngaji, si tok mangga no kon muncul. Woi, sorep ngono dilakoni. Oh, kula boten, kula nganti kiamat tak lawan adat-adat. Wah, sarah kula wa idza quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum. Quran diwaca kudu dirungokno, kudu men. Kula nuruh, kenapa saya pantangan mangan pas ngaji? Ibadah itu pantangan itu mesti mangan, nah, pas ibadah. Sholat itu mangan uposito batal lho. Batal. Poso mangan uposito batal lho. Artinya pas ibadah, ibadah. Pas uang itu susah. Untung. Pas wiridan, wiridan. Kok urusan mangan, ya mangan. Wiridan, ya wiridan. Ini jelas lho. Malaikat itu pusing, nilai itu wiridan apa pakanan. Sing jelas, mulai cara Quran jelas, sholat ya sholat, sekali mangan dihukum ibadah, batal. Senajan contoh nak pas mangan niat gue kekuatan sholat ditulis ibadah, batal.
Kowe mangan niate ben nggo kuat salat. Ditulis ibadah mbek Allah. Tapi kena apa nak pas salate nek langsung dihukumi apa? Batal. Kok Quran profesional, pangeran profesional, salat ya salat to, salat kok pangan. Jadi kudu jelas. Nek nah, misale sampean alasane Gus wong wonten ngaji nembe sing tukang guru e dimanggakno hormat tamu. Sesuk kaya ngurting, misale salat kaya muni monggo batal lho ora salat. Lho kula niku roh. Kenapa Rasulullah itu ketat begitu? Sak roro jenengan nek roh kula, kula maca hadis nganti keselenno. Sampe nak khotbah, rungokno lho. Muadzin muadzin nak muni ngene. Idza sa'idal khatibu alal mirbar fala tatakallam terus. Wa man takallam faqad bahkan idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yahtub faqad laqad. Lho iku ansit to ana sehat to. Imam pas khotbah kok kowe ngandani kancamu meneng ana khotbah iku tetep dihukumi elek to ora. Padahal omongan kanda iku tugale ki pas ngaji ngene iki ana sing terlambat kemeni monggo apik to ora cara Jawa. Apik. Tapi kurang ajar cara Quran to. Wong Quran diwaca kok kowe bedigah bedigasan. Gak iso, kalau aku memang bagus, kalau aku sering dilari kayak gini, ini aku rak umum, umum cara umum, butuh aku bener, rak umum pak. Nak aku butuh umum, gue mau gak, butuh aku bener. Dia mulai bener, mulai umum. Lumba tu kurang takut, sama mulai bener lah, mulai umum. Sama mulai bener lah, umum. Artinya saya punya banyak bukti, bukti dalil. Barang itu nak apik kok salah letak tetap salah. Wong karwan idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad. Padahal ngandani iki kancam iku he meneng ana khutbah. Iku wae dihukumi omongan sing lako. Mulane terjadi anekdot wong apik salate batal kabeh. Ya mergo iku mau ana wong salat wong lima makmu imame sitok. Sing loro omong-omongan. Saya ngomong-ngomongan sini tak mending. Solat kok ngomong-ngomongan batal. Solat tu meneng koyak aku. Saya mending kono batal pisan tu. Berarti saya ini sih batal tu. Telu. Jadi saya keempat mending gede. Lu tak menaiki omong kabe. Saya meneng aku tu. Batal lah. Saya mending kono batal pisan tu. Batal. Lah terus saya imam terakhir. Saya nggak jurus adalan. Lah tu ngomong bisa. Ya akhirnya wong lima batal kah? Padahal niatnya apa kabeh. Ya aku ngandani kancane sing lagi omong. NU wis ora roh, aturan niku ora roh. Jadi kula bolak-balik kula awalan ngaji itu mriki ngono sing karek iki dimanggakno. Cara ora tak amuk ya jek ngono. Lha sampeyan sing penggalih, udah dikaji Nabi nanamno sesuatu profesional wae ya ono khotib yo ngrungok. Kancam teko ya bueno. Bahkan sing sak iki omongan e ben. Berarti nek ana kancam sing lagi omongan ora oleh mbok kandhani an sithik meneng. Sing melok sing ngandani lho melok dihukumi lakot. Iku padha mbek wong salat ana sing ngomong-ngomongan terus kowe muni, "He aja omongan lagi salat." Sing nasehati batal ta ora? Aku eling-eling, jadi aturannya bacaan kok. Syukur ting mana, senangannya juga ngerti. Rin-rin ini ngerti, rin-rin. Rin-rin ini zaman Nabi malah orang ngono. Rin mulai kodi ya. Paling rin Islam zaman Nabi itu. Padahal Nabi ngerti kan, ini aku sekali soal. Jika umal jumati ansit, walimamu yahtub, hakot. Paham ya? Ora berat enteng malah enak to iki kaya gue lho ora pati ngentekno pakanan malah dame. Oh nggawe pakanan ruwet dadi niku apa ruwet. Wong saiki ora ono iki kelaparan malah enak to saiki ora usum to iki mlarat ngono ku usum-usuman. Dise iki mlarat dianggap sufi. Saiki iki mlarat dianggap sukses zaman wis. Ora iki ora jadian niku wonten sedanten. Bisa game lara dianggap sufi. Saya gitu dianggap berasuk. Nah, saya orang lorong. Kau niat-niat sufi tenan, cuma dikomentari. Orang sukses. Mungkin zaman orang jajian, yo ngoten, cucu-cucu ngoten. Di zaman nak swayah itu tetap ngoten. Lawan aku ya opo.
Gak riyen zaman Nabi nak dewa-dewa ana salat tek ngamek sampe Nabi ngendikan as-salatu imaduddin. Nabi ku pinggire Mekah ku kaji mu pisan. Langsung haji wadak terus kabudut. Nabi ngerti saiki zaman wong senengane kaji. Salat ra penting. Ibar ku haji salat. Kulo ning dina ben kaji ya keluar kulo karek tanda tangan kaji. Ya kulo nyejarak. Aku wae kampanye salat. Nah sing kampanye mlarat kan jare. Pancen padu iki mlarat mesti wae kampanye anti kaji. Padune ora kelar kaji. Ya kulo kan kelar kaji, tapi jarak kulo. Jarake ora krana gedeng haji mboten mungkin wong Islam kok gedeng haji. Ya kulo sing kampanye salat kulo. Ora ana ning gone Quran takrif Islam wa yuqimun al-hajja ora ana wa yuqimun as-salat. Kok nomor 1 so. Nane kula ngerti sawani tiyang badhe haji Gus kula badhe kaji tetep tak apa. Kula niku purun ndongakno jeneng kaji mabrur tapi salate kudu bener yen. Nak mboten nggih, ya pokoke kula pokoke rae kula salat. Lah nek jenengan tanglet haji sing carane mabrur sebuti tak jawab haji mabrur haji sing salate bener. Soale kula baku kampanye napa? Salat. Mereka nak diben-ben nomor itu kurang ajar. Wong-wong malah dosa ini dhewe kaji. Berkaji solatnya ra bener. Wong mati bener solatnya wes kaji. Ujung-ujungnya nuruti nafsu. Iku keren. Ibadah solat kan gak keren. Keren apa? Haji. Bukan ibadah apa keren-kerenan. Memang haji itu wajib untuk yang mampu wajib. Tapi tentu yang harus kita benahi tetap sesuai urutan Islam. Syahadati bener. Syahadati bener maksudnya tauhidnya bener, terus sholatnya gak? Bener, posone bener. Lagi nomor 5 itu haji. Lah haji dewe digawe itu faktornya ya krono sholat. Ngerian Ka'bah digawe itu robbana liukimus sholat. Nah, sampean haji ini Mekah ujung-ujungnya kok ibadah paling afdol ya ora tawaf kok sholat. Ibadah paling afdol tetap di Mekah lah sholat. Sampai Nabi ngendikan sholat di Masjid Haram padha karo sewu sholat di kada-kada. Sing dipuji Nabi ujung-ujungnya sholat, kok ini kono ada sholat arba'in ujung-ujungnya yang dipuji ke sholat. Jadi gue nganti ini Jawa sampai di Mekah yang dipuji Rasulullah ujung-ujungnya apa? Sholat. Paham gitu, jadi nomor siji gue sholat. Ketika Kanjeng Nabi diwajibno sholat nisul lail, itu nyatanya Kanjeng Nabi tidak kuat. Itu jenisnya apa? Anna katakumu adna min sulusail lail. Saking 2/3 malam. Wanis fahulan separone sulusul lail. Wasulu sahulan sepertiga nilai. Lafat sulu sahu bil jari kelan jir. Nak diwajot jir wasulu sihi atfun ala sulu sayi layli. Dinak diwajot jir berarti diatafno ning dawuh min sulu sayi layli. Wabin nasbi lan kelawan nasab atfun din atafno ala adina ing atase lafat adina. Watiamuhu kadhalik. Utapai kiamen nabiku kadhalika. Iku kaya mengkono-mengkono adna min sulisai laili wa nisfahu nahwa ma umiro bi awala surah sepadane perkara umiro kang den perintah sapa nabi bi iklan ma awala surah te ing dalam kawitane surah wa ta'ifatu minal ladina ma lan sekelompok minal ladina sing ngake ma'aka kang sertane sira utai dawa wa ta'ifatun adfun din atafno ala domiri takum ing atase domiri takum wa jazalan menang apa ataf min goiri takkidin hale tampo ta'ukid dil fasri korona arane fasl waqiyamu ta'ifaten utawi jumenenge sekelompok min ashabi saking sahabate nabi ku kadzalika kaya mengkono-kono adina min sulisai lail kita asi korona anut bi lan nabi iki wa minhum lan iku setengah saking sahabat mente wong kana kang ana sapa man iku layat gri iku ora ngerti sapa man kam salam min alaili dadi saking ngaki salat nganti ra roh jumlah iki pira ora kaya kowe ra roh mergo ana jumlahe. Jadi raroh saking ngaji jumlah so solat sampai raroh kam solat minal lili wakam bagi aminhu. Jadi aku ngurian tenggine hikam tenggine nopon wonten sahabat solat nganti sewu rakaat kata wali-wali sing solat tu sampai sewu rakaat. Malah kulo nanti mau coba salah satu gali kitab ono wali pengagum solat tu sampai ketika dene dikandani nak kue ku neng swarga takok aneh sih tu gusti lah teng swarga wonten solat. Larang sholat gak gelem bus wargo. Orang kau kue, wargo pasar singgol. Bayang no no wida dari pakanan. Wargo payah. Neng duanya bakas sek. Tekan neng wargo je pikirannya pikiran apa? Sek. Gak ngeri. Ini wargo mu, wargo pakanan, wargo.
Mulane swarga-swarga gak karu-karuan. Mulane Quran iki diitung kelas-kelas sosial, ana ashabul yamin. Iya dari Quran ya fi sidri mahdud wa talhim mantu itu ambae bantu saruse wa inna ansa'nahuna insa'a faj'alnuhunna napa afkaro. Dadi kelas swargane ashabul yamin iku makanane lengkap. Ning swarga ora ana panas, ora ana srengenge. Engko ning kono ya prawan terus inna ansa'nahuna insa'a faj'alnuhunna napa afkaro. Tapi itu swarga kelas-kelas sekelas sampean. Kelas mukarrabin fa amma in ka adabnal mukarrabin farahu wa raihan. Dadi makome lane tegere surat Yasin sing jandarani swarga ya salamun kaulam mir rabbir rahim. Itu setiap saat untuk salam kaulam mir rabbir rahim. Mane wujuhu yauma idin nadirah ila rabbia napa nadirah. Dadi mu anane seneng ningali pangeran ila rabbia napa nadirah. Karena suargamu kan ora, lupa neng dunia bujo nelek ya, neng dunia nelek lah, nggak neng suarga nabi dadari. Padum kecewa neng dunia sih, nari-nari suarga. Nggak agar kiri ya, kenapa sih neng dunia kiri lah, nggak neng suarga su? Juga. Iya, apa nak ngono deh sih ngono. Jadi tiban kiri neng dunia, suke neng suar. Urusanmu terkedunian nih, gue pikiran deh kok. Payah, mareni. Wen bini suarga yang berkesalahmu, kau alam berrobir. Rohi wujuhu yawma idin nadirah ila rabbiya nama nadirah. Mereka kepengen ningali penge pengeran. Nah jenang tangklet, tapi panjang gambaran ini Quran ngotan. Quran itu gambar sesuai bikot di ukulihim. Lagi sih dimaksud kelawan kadar akalnya menu. Lagi kok awamun nas itu bayang no enak ini mau pakanan lengkap, wedoan lengkap. Tapi gambaran sing nuruti pikirane manusa itu gambaran sing rawan diprotes. Ya akhirnya harus yang protes tenan. Pak Yai, nak suwargo nglanang sintok untuk widadari sangang pulau besate. Lah nak wong wedok sitok untuk gigolo biro. Akhirnya bingung kan? Gara-gara gambar no suwargo masalah seks, sing takok cerdas. Yai, nak wong lanang mati untuk widadari 100.000. Lah nak wong wedok mati urung rabi. Apa untuk pemuas nafsu nih untuk gigolo? Kiai ini apa muni yo ora ana dalile, mergo sing ana dalil wong lanang amat itu beda. Lah nak rantau ora gak adil. Wong wedok butuh sek, butuh kebutuhan biologis. Salam bayangno swarga ngono. Akhire bingung dhe. Bingung dhe wis ngongkon ngono sapa? Akhire bingung kan? Akhire wong wedok sing keberatan kan? Wong wedo ditetir rong kawin mati, nggih to nggih. Utawa rondo mati, sing lanang rabi meneh. Ngono kadang ana sing takok. Terus sing wedo melu bojo ndi yai? Nak rabi wing pindho mergo pegatan ta mati. Nah, sini pegat to. Apa melok sapa? Terus ditetir rondo mati melok sapa? Melok bojo pertama posisine dipegat. Nah, sementara wong wedo butuh biologis, butuh kebutuhan seksual. Lah nak takokane jare ning swarga iku ana widadari. Nah, pangeran kok gak adil, apa ana widodoro? Iku salam bakas swarga urusan set. Wong Quran kok bakas ning swarga iku ana ngene, ana ngene. Ana ngene bakasane Quran ya wa alam kok. Pokoke Quran bakas ngono-ngono ora usah mbok jero. Jerono. Itu gale jare wong sing ahli teknologi canggih, itu gale kiai kuno bayangno jare wong ana apik mbuh swarga sangka lawang 7 min ayyihima sita. Sangka lawang iki kekar. Terus bayangno iku dibuka krek, mergo kiyaine melarat omahe setengah sempal. Dadi akhire bayangno buka swarga ya sik napa krek. Lah padha saiki wis zaman digital. Jare swarga canggih, kok bukaane sik nganggo kunci. Wong kulo nate teng hotel-hotel larang wis nganggo kertu, nganggo tombol, nganggo remote. Lah saiki sampean bayangno swarga kira-kira remote apa nganggo kunci kangelan? Lah nganggo kunci berarti ra gak canggih. Mergo cek kange kangelan. Itu masalah-masalah sing nunjukno nak gambaran swarga mau gambaran titakribil afham. Jadi mambu jali mau gambaran go gampangno pemahaman tapi tetep la ya'lamu haqiqata dzalika illa Allah. Hakikate mau Allah biabak sing pirsa. Mergo nak mbok gambarno tentu gambaranmu kalah mbek zaman. Mbok gambarno piye wae kalah mbek zaman. Ya mau ke bayangno pintu swarga ana kuncine. Saiki kunci gak canggih, mergo sing canggih nganggo remote. Mbok bayangno swarga iku ana ngene, ana ngene, ana ngene.
saya kok ono swarga mu ono buah apel bawang aku butuh iku donat butuh aku iku KFC misal butuh hamburger pak repot terus-terus ora karu ora karu-karuan. Ini masalah-masalah sing nunjukno gambarane Quran mu litakribil afham. Karena Quran diturunno sangka Allah sing nganggo bahasa qadim, tentu ketika turun ning level hawadis sing nganggo bahasa napa? Hawadis. Ini didekatkan dengan logika manusia. Iki tunggal Imam Ghazali nyontokno ngene. Kowe iku melarat, kelaparan, terus kowe ngono dolan ning karo pakdhemu. Pakdhemu apik ramah. Ya, tapi misalnya super ramah, monggo-monggo ganggu, rangi keimangan, gue tetap geremeng. Iya, aku rabu tuh ramah, kelaparan. Nah, maksudnya ramah, aku gambaran songkok sing buk karep no dituruti. Misalnya lesu, tiga imangan, urung atus dikon. Atu. Orang kok ramah dengan arti fisik gue ya, gue mengsem-mengsem, gue gak. Wong lesu di mengsemi cukup tuh. Iku maksudnya Nabi tasodaku walau bitol koti wajib. Gue sodako senajan tuh kelan mengsem. Maksudnya nak wong ra kelaparan, gue sodako mbak mengsem. Lah nak wong kelaparan sedekah ya uit amun fi yaumin dimas. Coba sedekah ya mbek wong kelaparan yo ngekeki mangan. Uit amun fi yaumin dimas. Coba jajal kowe sugih. Stop ambek tangga mentang-mentang ana hadis. Ujare Nabi sedekah mengsem lah. Mengsem dhewe wong edian to. Wong kabeh ana aturan. Iku maksude mengsem bahasane Nabi kinayatun angkuli khairin. Wong seneng mengsem tentu seneng kebaikan. Nah, kebaikan tentu sesuai konteks. Nah, wong kelaparan ya dikei mangan. Ora kok wong kelaparan dikei mengsem. Lah padha ning swarga ya ngono. Wong lanang untuk widadari, go sing disenengi ya widadari. Lah saiki misale wong wedok kok njaluk kepuasan wong lanang, apa susahe? Gawe Joko Tarub. Wong apa menikun ya selesai. Itu ndak ada masalah bagi Allah. Paham ya? Jukno nak Quran. Fakana yakumu laila kullahu ihtiyaton. Fakana mongko ana sapa nabi yakumu jumeneng sapa nabi alaila ing suwengi kullahu sakabehane lan ihtiyaton krana ihtiyat. Fakau mongko padha jumeneng sapa sahabat hattan tafakhat. Sehingga blido apa agamu pira-pira dlamakane sahabat. Sanatan ing dalam wektu setahun awak aksara utawa ing dalam wektu sing luwih akeh. Dadi kon kiamul lel 2/3 rak meh 8 jam. Tapi ora roh persise 8 jam piro. Akhire supaya ora salah kiamul lel total. Mergo kuwatir nak 2/3 persis gak iso. Gak iso pilihane fakana ya kumul lel napa kullah. Fa khaffa mung ana khis sapa wa anu saking sahabat. Qala ta'ala wa wa yuqaddiru lel wan nahar. Wa wa uta wa yuqaddiru iku ngitung to mastekna sapa Allah ayu sithik sing ngitung sapa Allah alaila ing wengi wan nahar lan ing rina alima pirsa sapa Allah anisdine kelakuan utai an mukhaffafatun mukhaffafa minasakilati sing sakila wasmuha ti isime anu mahdhufun ten buang e anau sak temne kelakuan ulan tuh suhu iki ora bakal iso ngitung sira kabeh ing lail ayyaila ti sing lail itakumu supaya jumeneng sira kabeh fi ma ing dalam perkara yajib ingkang wajib alqiyamu jumeneng fi ing dalam lail illa fikia bi jam'i kecuali kelawan jumeneng sekalian lil wa dzalika uti mengkono-mengkono kiamu jam'i lil ku ya suku berat apa dzalik alaikum ngatas sira kabeh terus fata fa alaikum mongkono berarti sapa wa alaikum ngatas sira kabeh ero jaatik se bali sop gumulan sira kabeh ila takhfifi maring ringan faqra umma tayassara minal qur'an faqra umma mongko maca sira kabeh mak ing perkara tayassara kang dadi gampang apa minal qur'ani sanging qur'an. Kemudian paling enggak setiap malam kon maca Quran. Mulane sing ngaji teng mriki kudu gadah tradisi mbuh pirang ayat bengi nundur skor Quran. Mergo waratilil Quran napa tartila. Minimal jare Kanjeng Nabi maca akhirul Baqarah. Yang ada sanad nih kula tak cerita ilmu objektif. Yang ada sanad tuh minimal maca akhirul Baqarah. Bolan bolak-balik matur, kiai-kiai mulai riyen nganti saat ini kini mau nyiasati piye supaya masyarakat iku kenal sanad. Tapi peletakannya salah. Ya, sangka wajib dibatalo dadi gak wajib. Iku ora kok ora wajib total, tapi digenti faqra'u ma tayassara minal. Kula baleni nggih. Ketika qiyamul laila kullah, ketika qiyamul laili kullah iku dibatalo. Iku total tapi batal sing kudu digenteni qira'atul Quran faqra'u ma tayassara minal. Lha iku sing ana sanate, sing wonten sanate kula crito teng hadis sahih itu yang jelas akhirul Baqarah. Nggih, terus muawidzah
Mu'awidzatain. Terus surat Dukhon. Tapi surat Dukhon itu hanya tertentu. Artinya ya ada riwayatnya. Tapi sing mutawatir sing sokhe niku akhirul napa? Baqarah. Ini dimulai lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Wonten kiai sing mulai la yukallifu nafsan napa? Illa wusa. Tapi harusnya dijiwai iku sing bisa membunuh ujub, membunuh takabur. Ini ku misalnya kue kiai lah, kue mursyid lah, kue ulama lah, ketua mu'i lah, sentek pangatem ning dunia. Tetap setiap saat kita dengar, Rabbana la tu'akhidna innasina wa'akhtona. Ya Allah, apapun kecanggihan saya, kehebatan saya, tetap setiap saat kalau saya salah, ampun jenengan tak terapi. Yang ngendikan Imam Ghazali, ulama-ulama, sak pinter-pinter yang menusau tetap bentuk. Mereka kadang kesalahan itu malah lahir dari kebenaran. Ya contoh paling gampang itu. Kalau wingi kan pun cerita. Anane wong amen, iku mergo ana wong lomo. Umpama sak Indonesia sepakat medit kabeh mbek pengamen. Ana pengamen to? Lho ora bedheki. Umpama wong sak Indonesia sepakat sitok wae ora tau ana sing ngekeki pengamen. Kira-kira ana pengamen to? Berarti anane pengamen piye wae mergo ana sing ngekeki nggih mboten? Kira-kira perzinaan wong wedok sing ayu cek rondo cek sing dalan-dalan iku zina mbek wong medhit utawa mbek wong lomo. Kuwi lho awal-awale selingkuh perkara lomo, ana rondo mbok lomandi ya ora wong. Dal lomo apik lho. Artine betapa barang apik iso elek manungsa iki. Mulane kudu latu akhirna inasina akhtam. Sing iso adol pilkada kiai apa gento? Ya, yo mergo ngaji dipengaruh, nek dipengaruh dihitung konstituen terus iso ditarik tindase. Berarti kan barang apik iso rawan dadi elek. Mulane tetep donga Rabbana la tu'akhidna in nasina. Mergo manusa apike koyo apa iki cek rawan apa? Elek, rawan masalah, mau lomo dadi selingkuh. Nggih to. Kira-kira ana rondo sing potensi nakal, iku kira-kira selingkuhe mbek sing lomo apa sing medhit? Kira-kira wae. Rasa munafik, kira-kira. Ana pengamen mergo ana wong ngekeki apa perkara? Muga wong sepakat gak ana wong ngekeki pengamen. Ana wong ngamen to ora kira-kira. Mboten ente. Berarti anane pengamen mergo ana wong lho. Lho mau tetep apik, cara hadis tetep apik. Tapi sak api-api menungso rawan menimbulkan masalah. Masalah. Iku sunnah menungso iso dikilani pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nate wonten tiyang jaluk dikeki. Hari keberapa jaluk malih dikei. Hari ketiga Nabi duka. Sampai dukane Nabi umpama kuwe dolan ning alas terus gawa kayu, mbok pangkul, mbok dol ning pasar luwe apik timbang ke jaluk manusa. Kuwe dikei tak ora. Saking dukane Nabi nganggo istilah kasar. La yahtatiba ahadukum fa yahmilu khuzza mahatubin ala dhuhri khairun min ayas alan nas. Jadi dulu Nabi itu punya rute-rute. Nak wong awam dikei, kedua dikei, ketiga tetap dididik. Piye wae ana para wong sing njaluk para kiai, ibu iku sapa wae. Iku mergo ana tradisi ngekei tanpa mendidik kudune. Kula lang ngoten nganti saiki nek wonten tiyang njaluk kula sukani. Tapi orang itu lagi kula sukani. Tapi kalau ketiga itu harus diingatkan bahwa tradisi itu ndak sehat. Karena Rasulullah itu ya ngelingno. Ya kecuali orang tertentu misalnya wis jelas akma atau jelas gak iso kerja itu beda lagi, tapi nak potensinya dia masih bisa kerja tentu harus kita ingatkan, satu dua kita beri, ketiga kudu diingat karena dari tradisi memberi kemudian melahirkan tradisi pengemis. Ya contoh kok ado-ado ning Indonesia kados BLT bantuan tunai langsung. Sapa sing ra sepakat niate apik? Wong rakyat kere dikei dhuwit 300.000. Sing ora sepakat apik sapa? Ya tapi akhir wong terdaftar dadi kere niku. Akhirnya RT disudui, badan statistik disudui, mereka ora darani kere. Sak roku mulai cilik wong darani kere ora trimo. Ora bolak-balik zaman wong seneng darani kere. Lha la iya, artine kan negara niate apik wong bagi-bagi duit ning rakyat kok barani ya. Tapi sing jamin sapa nek niat apik ora di akibat elek. Piro wong sing dipateni gara-gara BLT bantuan tunai langsung. RT ning di uber-uber mek tanggane perkara kon daftar marah. Nang jenenge wolak-walike zaman, zamane dan segera dan ra keduman iku.
Aku ora tau bayangno wong darani kere ora tersinggung. Sak rohku mulai cilik. Nek wong darani kere tersinggung. Tapi wong awal Islam ana wong seneng didaftar dadi wong kere. Mulane kudu tetulung Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah, setiap kali kula salah jenengan sepuro. Mergo salah itu tidak berangkat dari hal yang jelas-jelas salah saja. Kita zina salah, nyolong salah, mateni wong salah. Salah ini bisa berangkat dari hal-hal yang tidak salah. Kayak lomo salah arah, ramah salah. Contoh gampang misalnya kiai ramah. Ambek wong nakal ramah, ambek gendo ramah. Suwe-suwe kan wong nakale kan. Ah, Pak Kiai ra apa-apa, jute ambek aku ya biasa-biasa wae. Wae. Lho tahu beber kam sahabat wonten ambek sapa ramah, ambek sing diramah ditutuki. Gara-gara kuwi lah akhire maksiat gak tabu. Kowe maklumi ya. Terus kiai anu ngoten lho, ana wong ra disiplin dia maklumi. Akhire anggere ngaji ra disiplin. Oh maklumi kan apa? Bijak kan cara Jawa. Tapi akibat dari maklum berapa kriminalitas yang berangkat berkedima? Iya, saiki usum ning desa ono hamil ono bayi jada iku gak pati ep. Mergo suwe-suwe wong maklumi biasa. Pak ya iku ya ora apa-apa, gara-gara ora apa-apa sing nglakoni pikirane ya ora jajal mugo sak desa mengasingkan. Zaman dhisik zaman kula jek alit iku jek menangi kula. Nek ana wong macam-macam iku jek digrebek desa jek mati kula jek menangi. Saiki kok digrebek, sing tukang grebek ya pantes digrebek bisa. Ora karu-karuan iki zaman. Artinya apa? Betapa maklumi sing dianggap bijak iku nyatane duwe akibat kriminal. Iku akhire satu maksiat gak dianggap tabu mergo dimak mergo dalile ki Jawa. Wong ngandani sing apik. Sing apik maksude aja ngamuk. Cara Umar ra ono, zaman Umar ra militer. Salah ya salah. Ane Nabi ku rahmatanil alamin, tapi hukumnya wong zina tetep dirajam. Rajam sawangane sadis. Tapi kok awal dari zina bisa dihentikan. Nyatane dimaklumi ra ono rajem. Zina mulai ning desa sampe ning lonte ning komplek. Suwe-suwe sampean era putuku menawa perzinahan wis dilegalkan. Saiki lagi dosa lebih diundangkan. Bahwa setiap transaksi bisnis yang tidak merugikan orang lain itu legal secara negara. Ora lara wis sampean. Jadi sampean iku selingkuh ono payung hukumnya. Nek ning Belanda kan wis kawin sejenis wis ana paling hukumnya. Homoseks ku dilindungi undang-undang alasane hak asasi manusia. Wala wal izaman. Zamane dene wong kek cilik sak roko anggere wong garani kere gak teri. Gak teri. Saiki usum njuk daftar. Nanti RT ning ndi disuduhi. Nah, wonten desa kula daerah iki ya, yo kapituane nganti sowan kula. Njuk perlindungan. Perkara orang di RT ini udah keluar begulah semua diri khusus kematian kematian itu. Ya, daftar ya, khusus menunjuk barat. Nah, neng di neng Jawa lumayan. Neng Kalimantan tuh selama sih segi mati buatan RT tok. Badan statistik sih tengah kabupaten ini. Udah diwabok gitu. Dan ini gue cerita, gitu. Betapa kita harus punya kerendahan hati. Ya, kerendahan hati untuk selalu berdoa. Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhtona. Gusti kula setiap kali salah jenengan sepuro ampun sikso. Karena kesalahan bisa lahir dari hal-hal yang sementara kita anggap baik. Kok nak maksiate zina karuan maksiat. Maksiate maksiat karuan maksiat. Kadang maksiat itu berangkat dari sesuatu yang baik. Iku mau kok. Kira-kira wong sing selingkuh sangka sing ramah apa sangka sing sinis? Wong wedok sing akibate selingkuh kok wong lanang sing sinis apa sing ramah? Sing ramah to? Nek ramah akrab. Lah akrab lak ra kiai, nek ra wong saleh ra gak diwayah. Wayah kontroversi. Lah di Indonesia wayah kontroversi. Nek selingkuh gak apa-apa. Nek ora Indonesia edan pisan. Ning Indonesia usul wayah masalah lho. Hakim kurang populer. Wayah ambles kok. Padahal sing selingkuh pelang-pelang damai karire. Jamane edan, edan kabeh. Abi ya, si ya, tak kok to piye? Akhire manusa subhanallah kala ilma lana illa ma alam. Nah, sembah kabeh kersane pengiran. Macale ya begitu itu. Mulane donga napa? Dadi donga akhirul Baqarah itu harus jadi mental, ora sekedar rutinitas tuh. Dungu tertanam betul dengan tindakan jenengan. Rabbana la tu'akhidna
innasina waqtana gusti setiap kali saya salah jenengan sepuro. Karena ada kesalahan sing cara lahir tidak salah. Jadi sampean tak bedheki, roto-roto Kiai Toma iku mergo terkenal dolan ing kaji iku disangoni. Kaji iku niate apik nyangoni. Tapi kemudian kelahirno Kiai iku Toma, biasane nyangoni kok ora. Artinya kan bisa saja kebaikan melahirkan keburukan. Mulane wong wedok iku ramah iku apik, tapi kanggo wedok dianggap haram. Mulane jare Quran ya nisa annabi lastunna ka hadim dan nisa in taqaytunna fala takhdu'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbi nabah maradun. Ini bojone Kanjeng Nabi dikandani mbek Allah. Kowe nak bojone Muhammad, kowe wong sing takwa, aja ramah. Mergo nak ramah fa yatma alladhi fi qalbi maradun. Wong sing pikirane ngrenger ramah iku dianggap awal selingkuh. Iya to, nek wong saleh diramahi jare wong kok apik ramah. Dari wong sing pikirane ngeres, wah gelem iku berarti pikirane. Lan istilah Quran, wala takhdu'na bil qawli fayat ma'allazi fi qalbihi maradun. Wong wedok aja ramah, mergo wong sing atine wis ngeres ramah dipandang sesuatu yang berbeda. Nah, sampean saleh mari mulane ngrasamu ya apik-apik ae ana wong ramah. Nek wong pikirane ngeres, ana wong wedok ramah pikirane piye? Gelem iki ora kan? Lan istilah Quran fayat ma'alladhi fi qalbihi maradun. Mergo ramah iku dadekno pikirane wong sing wis ngeres dadi ngeres. Walane iki dadi pelajaran. Iki pentinge ngaji. Dadi sampeyan apa-apa kudu disareati. Ora mok nuruti hukum adat. Paham nggih? Wong kula tresno, saya kunu minkum marto. Bakal ana minkum sing sira kabeh sapa marto pira-pira wong sing lara. Wa akhiruna te sebagian wong akeh ya tribuna iku nglakoni sapa ngakeh fil ardi dalam bumi isa siruna te kesep lunga sapa ngakeh yap ta guna haligo la ikat be min fadillah sanging kaanugrahane Allah ayat lubuna te sing golek sapa ngakeh min rezeki sang rezekine Allah bi tijarati lan dagangan wa wiru halan liyane tijaro wa akhiruna te kelompok akeh yu katuluna padha nglakoni jihad sapa akhiruna fi sabilillah ing dalam dalane Allah wa kullun te saben-saben suci minal firaqis salasa sanging kelompok sing telu. Iku ya suku iku berat alaihi mengatasi kulun apa ma perkara itu ikhira kang din sebut apa ma fi kiamil lering dalam kiamul lel fahofafa mongkong ringana sopa Allah anhum sangking mengakeh fi kiamima lang lakoni kiam perkara taya saro kang gampang apa ma minu sangking Quran sumanusi kho mongkong nulis dina sapa dhelika mongkong mongkono kabeh bisa lawatil khom siklan sholat sing limo fakro umma taya saro min mongkong moco siro kabeh ma yang perkara taya saro kang gampang apa ma minu sangking Quran kama takot gam wakimu lan nglakoni ya sira kabeh salat ing salat ayil mafrudo ta tegese sing den fardono wa zakat lan nglakoni sira ing zakat wa qridu wa lan ngutangno ta nyumbango sira kabeh Allah ing Allah di antun fiku gambar arep sing nglakoni nafaka sira infak sira mak ing perkara siwal mafrud sak liyane sing den fardono minal mali sanging bondo fisabil khair ing dalam dalan keapian qardan hasanan kelan utang sing apik anti dikol bin sangking apike ati wa ma tuqaddimu li anfusikum wa mau te apa wae tukut dimukang disikno sira kabeh li anfusikum keduwe awak dhewe sira kabeh min khairin sanging kaapian tajiduhu mongko metu sira kabeh min khair ing dawuhe ana ing kersane Allah huwa khairan huwa utawi ma tukut dimu kok petuki khairan ing sing luwe apik nimati nimbang perkara kholaf tumkang ninggal sira kabeh nangge kof nomor ta fa fa nggih bener wa wa utawi wa huwa fadlun wa ma ba'da illam yakun ma'rifatan isbuha limtina iha minat tarif wa huwa utawi ikilah khairan iku fadlun keutamaan sangka Allah. Jadi maksudnya ganjaran sing mestine fa dalam no fadlun no fadlun fadlun ini kudu ini kita anut salah sih itu orang bos dada bosa oh. Nah, wafat dengan dan wawa tidak wahua. Iku faslun, iku fasl. Maksudnya fasl. Wama ba'dahu ilam yakun makrifatan yusbiha lim tina iha minatari. Ini kuah masalah nahwu. Jadi wama uti perkara ba'dahu sa'wuse dawuhuwa ilam yakun makrifatan. Senajan itu orang makrifat yusbiha. Ini rupanya apa malam yakun makrifat. Hai makrifat lim tina iha minatari. Mereka kacegah sama di makrifat. Wa adu malan uwe gede apani ajaran upai. Mastawu firuwa. Lan nafaslun gitu, ini bakasan nahwu. Tapi misalnya fadlun gitu gampang.
Nak fadun berarti ngeten wa huwa utawi diganjar luwe apik. Dadi kok ngamali sithik kok diganjar khairon. Kan ngamali sithik diganjar luwe ah. Oke, berarti ya wa huwa fat. Fatlu. Lah nak faslun ya urusan aku. Wa iku dhamir fasl. Nak cara iki kudu wal babu lan walah. Mbah lawang, Mbah. Lah ya walah sing lawang. Nah iku perkara salah niki mboten salah, Mbah. Pancen wis canggih dari roh ae maknane ora urusan salah nane. Urusan canggih, nah ini aku yang salah, Mbah babun lawang apa walang? Mbah, aku gak ada makna lawang, ya walang sing ning lawang itu kali wati ini, jadi cerita aku tau gak ada wati ini demi wet alu Mbah, aku gak ada makna, saking kaya isi lu ngalim wet elu lah ya wet elu, kena digawe alu repot. Aguyunan-aguyunan pondok salah kok kacau kabeh. Iku tuh gale ana anekdot ana cerita. Ana santri latar belakangnya wong kampus, mondok ning pondok salah. Kiai ini nerangno aku ning madrasah Ja'a Zaidun, roe itu Zaidan. Ra dirungokno mbek santri kok Ja'a teko sapa Zaidun, Zaid. Amen delok lawang mbek jendela. Plengak. Sesuai gurunya tersinggung, kamu saya ajari gak sopan, namun pelengahan. Kenapa? Nah, mulai tadi bicarakan Zaid itu yang mana atau Zaid itu yang mana? Tak pikir Zaid itu terlambat mau datang. Kau contohnya jah, Zaidun, roa itu apa? Zaidan. Akhir pelengahan di tosri Zaid, nanti bokas bokas. Nah, ini banyak sakit sedang. Nak wahwah fadlun ngerujuknya ini ngamal sidik kok gajarannya akeh. Ini jenisnya fad. Lah, anak fadlun malah gampang tuh cara naku. Wah, itu domir. Fasal. Gitu aja kok repot. Mantap-mantap gusdur orang karu-karuan. Roro maksiat cara gusdur. Cara gusdur malah seolah maksiat itu kiai. Gus Dur pernah ditanya wartawan, Gus, katanya kiai itu orang baik, orang bersih, kenapa banyak yang sering maksiat? Ini Jakarta jenenge kiai yang sama roh dewe, sing kasus gignane mbek artis itu malah termasuk rohaniawane. Ini kan buatan DPR Golkar biasa, termasuk apa? Rohaniawane, jadi tokoh agama ini jenenge sakral. Jadi Gus Dur jawab, yang punya maksiat itu malah kiai. Gus, kenapa? Ya, mereka yang tahu caranya tobat. Nuruti kono edan kabeh. Fakta membuktikan demikian. Sing sering melanggar hukum ya sing pakar hukum. Mergo roh dene celah-celahe melanggar jajal. Sing iso nilep bisnis ya sing ahli bisnis, sing ora bisnis lugu-lugu iso ta ora. Sing iso nilep dhuwit ekonomi-ekonomi iku. Mergo roh hitung-hitunga 0 koma iso dihitung dadi miliar aku we. Ya padha kiai sing roh carane tobat. Artine omongane Gus yo napi, ben gendho-gendho ku roh nak ora oleh maksiat, ku ora roh carane. tapi ya dan hukum ngono. Ya ben rame, yo yo dadi koyo Gus Dur barang ben rame. Termasuk saiki rame dilawan PKN. Oh ya ben rame. Jadi kula nanti sidang peti. Anak buah kula tuh bisa kan kata sidang kula. Gus, kula badhe PKN wangsal mboten. Nak niatmu go rame-rame ya oleh. PKB, PKNU, PDI, P3. Pokoke nak niatmu rame-rame go oleh. Go aku wong Quran. Hubungannya napa, Gus? Pokoke cara teori Quran itu ilamu anam al hayatu dunya la ibun walamun. Pokoke anggere sing sifate rame-rame iku donya. Nak niatem membela kebenaran keliru, bila kebenaran ya sholat, sedekah, jenenge membela kebenaran. Bila kebenaran lewat partai buyutem. Sing jenenge bila kebenaran ya sholat, zakat, kira maksiat, ra selingkuh, jenenge membela kebenaran. Nak partai ya ora mira. Lho kula langot njenengan suatu saat kok kula berpartai tak niati. Gus lanjenan kok PDI kok PKB ben rame, aku niat ge. Misalnya jemben kalau kok PKN itu takut, kok PKN itu gus, ya benra. Rame. Pokoknya alasan ini, malah ini kalau buat tengah rame, partai sing cilik-cilik, sing rame. Ya, bodoh-bodoh nih hati rame-rame, milih sing cilik lah, apa? Bapaknya sing rame. Oh, nak nuruti partai, omongannya orang-orang sing kena dindel. Kue P3 ya alasan ini jadi partai Islam.
Lah PBB, Mbah, Partai Islam ora gelem ora beda. PKS, Mbah, yo beda. Engko jare sing PKS sing ngono alasane Partai Islam. Nek kula ndek kiai PDI ndek alasan. Mbah, lajenan kok PDI? Sing dakwai P3 sak. PDI ora ngono sing dakwai. Tugas kiai dakwai sing ora ngono sing dak dakwah. Lah kiai nek alasan iso suhune. Ya mulai nak nurut yang lain, kalau akhirnya pengalaman dari berbagai alasan, itu nak ditakok ya. Kok ngeten ke sih Benra? Mana sih Ben? Kalau kapan-kapan nak misalnya berpartai ni, hati Ben rame. Orang kok ni, orang tak dalil-dalilan. Partai kok dalil-dalilan. Malah keliru sampai dalil. Berarti Quran bogo partai. Malah raga. Wis pokoknya gue rame. Orang saya gitu dalil-dalilan. Sih PKNU sawangannya PKB salah. Sih PKB sawangannya PKNU pekiah. Pianan, itu orang omongannya wong par, partai. Jadi orang ada bobo, PKB yo partai, PKNU yo partai, PDI ge partai, P3 ge partai. Gue rame-rame, nyeregani dunia secara berpolitik lewat partai. Kalau sampean menganggap itu keharusan sebuah sistem modern harus berpartai, ya berpartai itu ribet. Sing berharus berpartai, tapi ainuhu gak wajib. Entah lewat partai mana itu tidak wajib. Kita atas nama zaman modern itu wajib berpartai. Tapi partainya apa? Iku ngelam salah sitok, iku sepihak. Wong kiai iku sing PDI alasane yo mantep. Lah nek aku ning P3 ning PKB ra tahsilul hasil kiyaine saka. Lah nek PDI ra rompati ana kiai. Nah, jadi si kiai P3 padune sing mayoni PDI lah. Repot kan wis tuduh-tuduhan ngoten kan. Ora bar. Lah enak ben nek nuruti akal ya bener Gus Dur wae. Sing oleh maksiat kiai. Sing oleh mlebu alas yo sing nglawan gak tersesat to sing iso mulih. Mergo dari malah kiai yang boleh maksiat karena mereka yang tahu caranya bertobat. Geneman kok. Lah ngomongane ngene iku yo coba lebokno ati ben ra. Ben rame. Ora maksude bali. Yo omongan ben rame. Urusan mergo cara Quran anawal hayatu dunya wala ibun wala. Muk dolanan tok. Pokoknya gue rame-rame. Gue jadi kiai atau tenanan kok. Ya gue rame-rame. Lah nak soal ikhlas yang tengah hati. Sehingga roh pangeran. Tau. Nah sehingga tak ning dunia pokoknya gue rame. Rame-rame. Dunia rame-rame. Rian wonton Hakim gue kira wables blab. Jeffrey Al-Bukhari wables blab. Saya ganti Al-Habsi. Sebenarnya wables nah ganti sopo. Modelnya muncul tenggelam. Ini urusan agama ya rakaru. Rakaru-karuan. Lagi kiai nyebut apa orang nangis, artis nyebut apa bisa nangis, zaman akhir gak pusing. Ungu gak, buat ini nyata, Ungu nyanyi religius, susah Indonesia ketika acara religius nyanyi lagu ini apa? Ungu. Padahal kiai gak puantun saja, mesti ini lebih sakral, gak payu kok. Podo-podo ngelem Allah, nak lewat artis laris, nak lewat kiai gak lah, gak laris. Zaman akhir itu, samur gak gersing rame. Zaman nasi daria nyanyi sing dilagok no gigi, gak untuk platinum. Tapi dinyanyi no gigi untuk nopo platinum. Perdamaian. Nah, gara lagu religius itu bestseller. Ketika lewat takane sulis, coro agopo, pokoknya gigi khusu. Alatul malahi ku haram, coro gigi khusu. Tapi lewat alatul malahi lagu-lagu religius jadi populer. Delok wong wedok iki cara kiai haram. Tapi lagu religius nyanyi wayu tambah religius. Tambah kaya sing nangis. Sing nyanyi kiai sepuh jenggoten gak menarik. Oh piye? Lah menarik. Ajal. Hadro-hadrone pondok-pondok rawan kukut ta ora? Umure ya wis. Sangka tanggal lahir tanggal ini rasa dilongkas takobala wa minna minkum takobal ya kan. Tapi nek sing dilanyekno artis-artis sering bestseller, nggih mboten? Sering penjualannya ngeluhi kuwo kota. Ya ini pun apa? Kok ngotot gus dunia lagi? Mergo cara Quran ngoniku lah ibun, lah ibun. Dunia aku gue rame, rame. Malah ini kau tenanan neng dunia biasa. Nah, biasa. Ya kalau kiai pede tangre tak lagi kalau kau jadi. Gus dinan kiai kok pede? Lara pede bi. Ya pede dia dunia udulanan. Oh, kalau nanti dinyak ambil polisi, kalau itu kenal polisi bagian reskrim Polda Semarang. Bapak, tangan-tangan dunia ini badut kabel lagi. Aku itu polisi, Pak. Ngerti, hakim. Dikai duit. Polisi untuk semperitan untuk duit. Tangan-tangan kayak itu, terus untuk duit.
Oleh ku guyu gak barbar. Apa tamu artinya tangan-tangan dunia kembar-kembar, Pak. Artinya kembar piye? Dosen mulang untuk duwe, wong mubalig ya untuk duwe, kiai donga ya untuk duwe. Cuma modelnya untuk duwe lho beda-beda. Ngomongnya jujur, ini orang niat ngelajarin kiai gimana? Pokoknya ngomongnya jujur, nanti nak dunia banget nangan nak menurut kabe. Mulai nak kiai sing seneng sholat, gue satu-satu ibadah sing rantuk duwe. Mulai ngadil ulama atau sholat tuh darahnya ibadah mah, doh ibadah sing mur nih. Gue liane gue rawan untuk duwe. Gue jadi mursid untuk gula untuk salam tembelak yo lah. Yo lah haram haram yo. Tapi orang haram minimal dibanding untuk duwe konjuget tapi kok. Ngono to. Tapi modelnya sama, kemudian bisa diuangkan. Iku sebab iku kula nu fanatik kampanye salat. Kok karek salat tok ibadah sing ora ono. Kaji malah nemen. KBIH do badhi to ora panitiane. Malah parah. Kaji malah apa? Parah. Bimbingan haji kula zaman ali 300.000 saiki mung di atas 1 juta. Ngono cek dua lil al hajjil mabrur laisa lahu jazaa'un apa lil jannah. Iku sing ngendikan pancen Kanjeng Nabi, tidak saya ngomong KBIH maksudnya ra iku. Al hajjil mabrur dalam kurung sing lewat KBIH ku. misalnya ke jajal bantah ngene. Nggih Pak kaji mabrur, mboten lewat jenengan lah tapi kula yakin mabrur, Pak. Kecewa to ora kira. Dua lil tenanan nggih Pak, kula insyaallah tetap kaji mabrur meskipun mboten lewat KBIH ini. Jenengan kecewa kan? Misalnya ono kiai P3, cek PKB, cek PKNU dua, lalu uang kudu ano tu lama, ngene-ngene. Dia bakul ano tu lama, tapi beneran betul lama jenengan lama niku loh, bah. Cek beda partai, keluar tau lah. Padahal dia ni tampaknya PKNU uang kudu ano kiai, ano tu lah. Gimana ano bah? Cuma pasai betul jenengan. Kecewa tau lah, kira-kira. Nah, itu jenenge dunia lah ibun. Alah, dolanan kabeh ora usah mbok lebor ati. Wong kudu P3, mergo P3 partai Islam. Kulo nggih mumpun Mbah partai Islam. Lah pilihan kulo PBB, Mbah. PBB partai. Engko sing iki PBB dua alil partai Islam. Ai ka hizbuwa, genderane tulisane kan hizbuwa ala inna hizbawa humul. Nggih kulo nggih hizbuwa, Mbah, tapi delalah mboten PBB, kulo milih P3. Kecewa ta? Mula ni begini kawan-kawan yang cerita aku, Gus KB ki PKNU dalil kau anut kiai. Lepas itu yang ngomong aku anut kiai, tepaan ki aku PKB, tepaan ki aku P3. Nak sebenarnya di KPDI, operat anut kiai, tepaan ki aku PD. Saya ki anut Quran hadis, kok repot senangannya gawe acara di. Iku menuso. Jadi ngomong aku gerbuk bantah, jebuli ya geledek. Wong kudu melok toriko, nara melok toriko sebenarnya ngororo masar, ngororo sing nuntun. Mpun bah, tapi buatin melok jenengan. Mpun toriko, gada mursid temeriko. Praloro, iku menu so. Lah nak ikhlas kan gak loro, oh, ya wis cuk, sing penting melok. Ora aku ya rapo, bojos nalang. Are jos nalane. Wah, jenengan mursid sejati barat. Iya, waduh malah lebih gede apa nih ajaran kajaran ini. Nanti was tahu firu lagi ditutup. Yang penting istighfar. Mereka barang apa wes kadang rawan sah. Salam lah nih sengaja istighfar. Was tahu firu lah jalur sir para sir kafe Allah yang Allah. Inna wa satu inna wa kafur rahim. Dat sengaja nyepurani rahim untuk akhir walafirimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.